Ingkang sampun jumendhal ingkang medal wonten papan pagelaran Jawi lampahi risang bapaya risang gambuh ingkang panuwun marang kersanipun Gusti Kang Dadi Mongkosing Kodrat mugi pagelaranipun Wijaya Putra Indal punika kang tansah pinanggih rahayu kalih saged sambikala. Waraga Wijaya Putra kalisa ing sambikala wilayah ngawedana mas mawa sidap sekaring bawana langkung Ya Rabbi Mustafa kokosipun duka kang kepulun kang gandalnya mangambar-ngambar wonten ing papan pagelaran kang sumundhele katariksa sehingga kang sampun gawe kageting para Jawa Agung ugi kang gawe gegere para dewa-dewi lan para apsara-apsari para widodara lan widodari ingkang sampun sami tumurun wonten ing arah sapada akrawi punjering goro goro kang giri-giri ketika lu giri sang kowe kang lagi umpadi sarana boten ateges undang cicitan pribet tayangan tek-tekan gandarmu ilu-ilu lan banaspati hanapun regengaken swasana
Dene para risang gawe dalu menika ingkang tambaing pangestu dumateng para sutresna utaminipun para pemunden kaki Dayang Kyai Dayang ingkang baureksa ingkang dados cikal bakal babat mono wonten ing dukuh Mekarah Desa Sidubandung sacakupanipun. Palang kang temala wisik narana tansah wirana kang bakal hang lelapas sidheping swasana ketingal risang bapa ya risang gabo menika ingkang banyawisaken ubara menika sampun mandheng wonten ing papan pagelaran Jawi katon lenggihipun sila kang semediyun kersane kang selapu tunggal pepeteng-peteng nutupi babahan Nawasama ingkang rapal wujude kaji kota pangedyaming rasa Buddha sabda tunggal ingkang hanya wiji budi manunggal tekad ingkang ateges samemita nubrani Gusti kang murbai kawasa Upadi Sarana nggih menika wahyu katon merpat makatan kalau mau para risang bapa ingkang kawontenaken sugih sesaji mugi-mugi para kadang mitra sami kang tansah tinebena saking sekolah rano sandang banget tinebena saking sekolah samya hayu rahayu kang samya pinanggih Wijaya putra puji demateng pangeran ugi kadang mitra sampe kalisa saking sampe kala Dina-pina saking bilahi Duh Gusti kula nyuwun pangayuman jumateng kula sak rombongan Wijaya putra nindakake pakarya paring panglipur para kadang bersawat Bapak Gatot Marajita ingkang pandegani Sito bandem balen niku pandhepokipun Wijaya putra ingkang paringan asma paguyuban
Yupati para Kanjeng Taruna Wijaya putra Wijaya putra kalisa ing satrika sabut paripurna wisan bapa angraken puja puji brata Dole kedipun dene para kadang putra kang bangsa pinanggih rahayu kalih saking Sambikala Waraka Wijaya putra Bapak Sanjang Grakadaya dugi Sinukarta risang Bapak Badaling sasana pagelaran agung ingkang kados senjata Kyai Samandiman tumang Wangkasa tumang Kawa Pertiwi Caos Dumateng Bawa Angkasa Ibu Pertiwi panginggalipun caos dumateng kiblat sekawan gangsal ingkang dipun lenggahi sarwi ngramel japa mantra pujining aji kutha panggendaming rasa budaya sabda tunggal tanpa lawan manuwun marang ngersanipun Gusti kang Maha Linangkup mugi pagelaranipun para putra Wijaya putra kalih saking Sambikala Waraka Wijaya putra ketinggal gagah tur prakoso simbar jojo ora tedas gudaning jalma lumrah kejawi memuji marang Gusti ngubahke jagat saisine ingkang nuwun pangesti dumateng ingkang kagungan kersa Bapak Supriyanto dalah Ibu Raswati kawontenaken tasyakuran Walimatul Ursi inggih menika dampakaken putra-putrinipun Mbak Arni Juanita dalah Mas Muhammad Teguh Santoso kanthi asesanti Suradira jroning rat lebur dening pangastuti kang umakna sapa nandur bakal ngunduh kang nyilih kudu balekake wong utang wajib nyaur becik iki titik kang ala bakal ketara sapa ing kono bisa wahyune setno senomal bayayu ketampan pecet Kyai Sangga Bawana satalika drebabah ngrungkemi Bantala Waraka Wijaya putra
Kagelaw wonten ing tengah ibadianing pagelaran agung risang bapa yen cinandra saking Mandrama candrané risang bapa Pakagya warok guna seca saking Kadipaten Batarangin nggih Panaraga tumuju ing sanggar pamujan risang bapa ingkang manuwun hormat saos lumah dumateng Kagi Danyang Nyai Danyang ingkang dados cikal bakal babat dusun Makarah Sido Bandung paring pangestu Ugi nuwun ucal selumah dumateng para kadang seniman jaranan sak telatah Kadipaten Bojonegoro ingkang paringi pagelaranipun Wijaya Putra tansah kalis saking sambikala bebasan tunggal grojo kanggo tunggal janji sampun ngantos nyulayani tunggal pendadaran sampun ngantos damel kapitulan tunggal japa aja nganti godho Waruga Wijaya Putra Jangkep ingkang pukasan risang bapa nyeblake cemeti pusaka ingkang mijil argane gegara-gara sami sakula sanggihan jagat Girinata panembahi wangkane putra dhewenipun jering gara-gara apa kang dumadi sang bapa Giri Jogo kaya kang dadi hawa sanga lan ing enten panca indra panca gulangan lima indra tarebi pangangen-angen Amperana kang soketan para-para sajogo nindika mandeng puncak-puncak ing garana ana jroning kayuyu tegese karep Purwati sadroning parutama Waruga Wijaya Putra Sampun paripurna risang bapa nyeblake temetiku sapa mugi bala ingkang dumawah saking sisih kelar wetan kidul pilen isor pekan dhuwur kang bali wonten ing papaning dewi-dewi sarana ketaman petuk Kyai Saman Dimas Waruga Wijaya Putra Waruga Wijaya Putra rikikan Laskar Pendem